Pantes dadi apa? Dapat dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi resek omahku. Jadi tukang kebun dah masuk. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing Putri Raja dan kudanya. Minangkani pamungkutane sinuntutan wis diparingi senajan ta ya grayah-grayah watone kecanda, gremat-gremat watone slamet. Ada permintaan kawin kontrak. Iya, kawin kontrak dislenger pisan. Heeh, iki karena wektune wis mepet. Ini ada Mbak Hani ada Mbak Nasda. Yo, arepe muni sapa neh kowe? Hani Arhani. Iki mah arepe muni liyane. Yuk Mas langsung dislenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo iki? sing rancak ae. Podo ya aku ya. Dikira kancane. Opo rek mrene? Dimot. Ya bojomu telu. Ya, heeh, langsung. Aku mau mek telu ngene iki. Ya mau. Aku mau. Derek kowe nang piye? Ora sudi. Anas, bojo tukang son. Nek yo kuwi ya, rene liyane. Nikah. Ini di streaming terus sampai mata.